monggo ingkang ngersakaken Joko Mlarat yo sakne ya Joko Mlarat Joko sing sugih pisan malah gelem Aku angesta tanpa bondo dunya Joko Mlarat wong tuamu pangkat aku rekoso urip wis mulya iki wis wajine enggal dijawabke karo priya bagus sing padha sugih ora nyono lan ora ngekewa yen diramu teko palakrama srengenge ngulon parane yen bengi rembulan tresno taman mbok anggep srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge esuk tempe sorene dadi dele tresno taman mbok anggap sepele monggo ingkang ngersakaken semaya tembahipun kaaturaken ing janji tansah yen rangkati mangu-mangu tansah gawe bingung mbok aja semoyo digoyang dari situ Weto Laras. Semoyo yen ora mblenjani monggo tepak ditelasne
dalu-dalu nyuwune gending mangu-mangu digolek mboten cethuk.